Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para hadirin lan hadirat sedaya. Salam sehat lan sejahtera bagi kita sedaya. Kula ngaturaken panuwun sanget ingkang Gusti Allah Subhanahu wa taala amargi sampun paringi waktu lan kesempatan ing pidato dina iki. Pangaken nami kula Kanjeng Pancatendra. Kula pengen menyampaikan pidato yaitu tentang kebersihan lingkungan. Sing diarani kebersihan yaiku pondasi kang penting kanggo panggonan kita lan kesadaran kenyamanan kita sedaya. Kebersihan ora cuma masalah fisik, menawi masalah batin lan moral kita. Kita kudu rawat lingkungan kita, ngilangi sampah lan ngrawat panggonan kita sedaya. Kebersihan sing terjaga bisa ngilangi resiko penyakit lan gawe nyaman kanggo wong liya. Semoga kita kabeh bisa njaluk kesadaran kanggo ngrawat kebersihan panggonan kita supaya kita bisa gawe panggonan kita sehat lan nyaman kangge wong liya. Sekian pidato kula teng mriki. Sugeng dalu para hadirin, matur nuwun lan aturaken pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.